Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Bentar. Terus.
Ayo Ata. Rika bantu aku Rika. Agama tu rupane doma kalawu lan wau lan wau lan
Wal alifu lan alif, wan nunu lan nun. Sama domatun utawi doma. Iku fatahunu mengkono apa doma dari tandanya kedua ikhra prova. Arba'ati mawadihi ing dalam papat. Papat piro-piro tanda. Iring ismi mufrad, isi mufrad. Wajami taksiri, jama taksir. Wajami naksir salami, lan jama mu'ana salim. Lan fi'li mudare, lan fi'li mudare. Alazi lam yatasil, bilakhiri syaitan. Kam ditor. Alazi, alazi. Kang ora ketemu apa fi'il mudare bi akhiri syai'un kelawan akhiri kalimat wa amma al wawu lan wawu iku fatakunu lan dadi apa wawu alamatan li rafi tandane kelawan tandane kedua ikra profa fi maudia kedua rafa inandi fi jami mudore jama mudore apa in dalam jama mudore wa fi isami lan fi il isma an isim khomsa il asma'ul khomsa dan asmaul husna wa hiya abuka buka isim yang lima abuka wa abuka lan bapak lan paman buka wa lan buka wa juta mampuka wa amma alif fatakunu lan apa alif mengkono jadi alif ikrob rofa tasnia in dalam akinya isim tasnia wa amanun lan amanun fatakunu alamatan iku apa iku tandane nun apa iku tandane nun kedua ikrar apa al fi'li mudhari nahu bijare wal sawi kalimat fafar ini tidak mudare domiri anu muhatoba Bismillahirrahmanirrahim. Rirafi art utawi utawi ana kedai rap dua li'rab arba'u utawi tanda papat alamatin iku rupane apa iku rupane azamatun zama alwawu lan wawu wal alifu lan alif wan nunu lan nun fa amma iku noko apa ana adzamatu utawi dhamma fatakunu ana apa dhamma ala ikhola matan dadi tanda kedua rofa fi arba'ati ing dalam papat mawadi'a rupane fil ismil mufrad fil isim ing dalam isim al-mufrad wajam iltaksir lan fi'il wajam il mu'annasis salim lan fi'il mu'annas salim wal fi'li lan adakun al-mudhari utawi wawu alladhi ing lam yatasul ora sambo di akhiri lawan akhir sa'ikun apa aswiji wa amma utawi kang wawu fatakunu iku fatakunu apa ana wong apa iku alamatan jadi tanda dirafi kedua rofa di maudhi ana ing dalam panggonan loro-loro
Fi jamai rupane iku ba'da al-muzakari ing jamak muzakkar ing jamak muzakkar kang salim wa fil isma'i lan ing dalem utawi kang kalimat isim al-hamsati kang lima al-hamsati kang lima wa hiya lan isim khamisa wa ammal alifu lan ana pun alif fata iku fatakunu ana apa alif iku alamat dadi tanda liraf ing kedue i'rab fita niati ing dalam isim al-asma'i khalasa tasniati isim tertentu wa ammal nun lan tanda lan utawi tetep nun iku fatakunu mongko ana nun iku alamatan dadi tanda dirafi kedue tanda apa sih fil ing dalam fi'il mudhari idat tasalu ing dalam nalikane salam sambung domir tasniyah kelawan mudhari tasniyah au domiru utawi domir jamak au domiru utawi domir muanasi perempuan kangja akan dijak ngomong sampun bismillahirrahmanirrahim babul ma'rifati alamat dari kene belum babul bab liraf iya utawi ketan iku kedue ikrob ada u alamat utawi papan pani otomat wal wawu lan wawu wal alif lan alif wan nun lan nun fa amma otomat utawi makada mongko batawi ya alamat liwab iku tanda kedue ikrob alamat bi fi ing dalam anta ati mawadi ing dalam pangkal mawadi fil ismi mongko satu isim mudhofat al-mufrad al-jam'u lan jamak taksir tafsir wajam wajan jama wajam ilmu anas sari jama anas sari wal fi'li lan ada pun ilmu alladhi orang datang lam yatasir apa kelawan ikhzi wa amma lan wawu alwam wa taqulu tapi apa wawu alamatan tanda liraf'il kalawan kedue
rofa fimo dialandi ing dalam rompa rupane rupane iki iku pijam ilmu dakarisan ini jam dakarisan wafil asra isim yang belum wajah utawi isim yang lima wa ahuka afuka wa hamuka afuka wa hamuka tamuka hamuka wa duka ma wa amalan utawi Walinas, yes, boleh.